abadi. Kula nuwun sesepuh winisepuh kasepuhan jajar kademangan campur sari minggahipun tamu sinedahan ingkang bahagia mulya langkung maligi panjenenganipun Ibu Nani Sutiasri mongko kadang sinolo wedi ingkang suka handodo pamutahe ingkang putra ajeneng rawuh wisudan temanten ingkang kapurba panjenenganipun Bapa Joko Prasetyo para alim para ulama Romo Yai Bapa Haji ingkang dahat kula sungkemi langkung-langkung kinabekten panjenenganipun Bapa Lurah Campursari lan sedaya perangkatipun hakarya pamong warga juru lados ingkang ngenaken dumateng rahing kahutamben ingkang pantes dahat sinengga krapi Bapak Ibu tamu undangan Krida Dharma Karang Taruna Abdi Dalem Sinoman Maligi Seni Krawitan Campur Sari Ringkes Krisna Musik ingkang dahat kula tresnani Mugi saya pangapunten kaparing no dumateng jasad kulo karono kulo. Kumawantun cumanto ke kepareng hanya lo kerami panjenengan sumet yohang atau akan menggah toto rakiting. Hadi coro wali matulurs. Ingkang kapur bo panjenenganipun Bapa Joko Prasetyo Sarimbit Garubo. Suko hamur wowororo mentahing nugroho. Ingkang sampun kaparingaken saking Allah Subhanahu wa taala. Boten kepareng supe lan nyupekaken sumangga. Pepanggihan menika sareng-sareng dipun syukuri kanthi lisan kula dherekaken maos tahmid sesarengan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Shalawat salam kujuk dumateng junjungan kita baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi caraka pamukas mustikaning jagat yektos ingkang kula dalah panjenengan sami ratu syafaatipun benjang wonten ing yaumul kiamah amin para tamu sinawung raos ngaji mugi tumapak ing karoti wisudan tinali dharma dhaupipun sekaring kedaton kusumaning ayu Nabila putri Rahmawati kepareng jinatu krami dhaup sekalian pun bagus John Hanggai Torar Jalu tanoyo panjenenganipun Ibu Nani Sutiasri wingking saking kademangan negong mangun harjo medyun pikantuk wahyuning judu dados keluarga ingkang sakinah mawaddah tuwin warohmah pun kula naredi nugroho pangrengganing busono dewi ning pepaes Bayu Erna Julianti sarjana pendidikan Krisna Musik pangarsan panjenenganipun Roko Mas Dila Varian wingking saking Turi Panean Morris Rental Audio Sound System Sakura Multimedia ngaturaken pinarak legah kanthi nikmat ing dayun ngaras bodoh hamirsani gelaripun adicara ingkang sampun gemelar satoto nuwun nuwun matur sipun. Sampai
Duh sagunging para tamu undangan kakung putri ingkang sinuba ing pahormatan sak lebeting adicara pawiwahan ingkang agung sumugih kapurwakan tinarbuka kanthi maos basmalah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Wiwitan tengahan ngantos pungkasan mugi manggih kawilujengan. Amin. Para tamu anu dawuhing eyang pujangga agung panjenenganipun eyang Kasan Sardi ingkang gadhah pitangan jangkep bilih manjing wahyaning mangsa kala dumawahing kodrat nyarengi tumurinipun wahyu jodho sejati bilih panjenenganipun ibu pangrengganing busana Dewi ning pepaes Mbak Yu Erna Yudianti sarjana pendidikan wingking saking Celaket Mbulu Gunung Plaosan Mbok bilih anggenipun Mulas Wadono Hang Lulur Sariro Ngadi Busono sekaring kedaton kusumaning ayu Nadila Putri Rahmawati Sigro Jumangkah Iwo Semanten Bopo Joko Prasetyo Ibu Narwangsih Monggo Jengkar saking palenggahan tumuju wonten dalem wingking dalem sasono pangerantungan Monggo anggenipun jih akhiripun gantos atmo jepinanganten monggo dipun dherekaken nggih Bapa Joko Prasetyo mapanipun wonten tengen akhiripun lumampah syukur bagi kek digandeng ngaten nggih kok ing ngarsa sung tulodo kagem patuladan putra wayah leres lah kapan nek boten dinten menika para tamu jumbuh ingkang ginayuh Basuki ingkang kaesti punapa ingkang dados kekudanganipun priyagung luhur wonten ing kademangan campursari adat widiwidana daya-daya kasamaptakaken mijelira atmaja pinanganten putri sekaring kedaton kusumaning ayu Nadila Putri Rahmawati duh biomba Rampak runtut swaraning pradonga nganyut-nganyut binarung ungeling eyang gongso lukananta kridanipun saking seni krawitan campur sari ringkes krisna musik hambabar gending mijil wigaring tias ana gondo arum angambar-ngambar ngebeki sakjroning pawiwahan nulya kawuryan ana tejo mawa proba hangenguwung lah punika to tejaniro atmaja pinanganten putri sigro bi nayang pari
Dasar wanita ayu warane karenggo ing busana miloto yen cinondro yekti kurang condro luweh ing warani. Wanudya nedeng hamaisan rikma memak ngembang bakung panglarapan yelo cendani. Wimbo nangga sepisan idep tumengeng tawang nitro lindri lindri kocak awening. Ati-ati ngunduk turi karno nedeng hanjamur kuping krono rungih. Pepasulir pinatut jonggo hangulan ngulan pundak neraju mas astaniro gadiwo gading. Pundak neraju mas astaniro gadiwo gading diriji hamucuk panjerah. Pembayun hanyo dento bangke anawon kemit. Pupu hamung kanggang sir jejekulir cupu manik kempol kial hange manak kencet lenggah moyo moyo. Tungkak bunder lirik jinongko jejempol podo lirik sirahing sarpo nadjan hambom brongkaton mencorong. Nadjan besengut wimbuh patut yen nesu tambah ayu batubat. Esmiro pait madu pinasti kolam lamen temah akaryo ingkeng samyo hamulat indahing warni. Joko Prasetyo Ibu Narwangsih ngampil wujute kembar mayang. Opo to werdine kembar mayang gedang emas pupus cinde debok suroso pari joto kencono. Pinongko pangombyong atmojo pinanganten jalu pro tamu. Anu dawuhing eyang pujongo agung wahyaning mung sokolo dumawahing kudrat saking pangwasaning Gusti ingkang murbi ing dumadi Allah Subhanahu wa taala manjing wahyane mangsa kala titi daup panggihing atmaja pinanganten para tamu mangke adat widiwidana daup panggihing atmaja pinanganten wonten dalem pribadi panjenenganipun Bapak Joko Prasetyo iwal semanten pambedhole sekar adi manca warna sekar kalpot taru dewandaru. Apa tawar dini gedang emas pupus cinde debok suroso pari joto kencono pinongko piang ngombyong atmojo pinanganten. Aku
kurang opo kebangetan seliramu ngelarani ati aduh bopo aduh biung dosaku iki opo bola bali mung kawe atiku bingung tak jaluk enggal elingo ojo gawe loro ati samapta ing gati sabyoga ing diri Bagus John Hanggai Torar bilih sampun wonten keparingipun Eyang Pujangga Agung Ubo rampe pralampito minangka sarana adat widewidana ingkang taksih sinengker wonten ing paduguhan jajar kademangan campursari monggo Eyang Pujangga Agung adat daup keparang dipun pratisaken wonten dalem pribadi sigra jumangkah John Hanggai Torar bilih sampun wonten keparingipun kapapak tengoro Mahesa Kurdo ginelak lampahi kebo kiru gandes matem bromo Eyang Kasan monggo samapta gati sawyoga ing diri pepunden kula sepuh ingkang gadah petangan jangkep nyarengi tumurinipun wahyu jodho sejati Jumangkah Bagus John Hanggai Torar monggo pager bagus kiwah pager ayu minangka tetungguling pahargyan pawiwahan mbok bilih boten kapireng wonten ing dalem wingking monggo samapta ing gati samyoga ing diri
Bebile sampun wonten keparingipun Bagus John Hang Gaitorar monggo. Mangkah monggo langsung lumebet kemawon kranten sampun manjing wahyaning mangsa kala monggo bagus kranten adat daup wonten dalem pribadi wonten wingking mampah lon-lonan nyarengi suwuk eyang dong soloko nonto saking Krisna musik Asun hormat daup panggihing atmojo pinanganten kasuwun jumeneng saking sawetawis Bapak Ibu kami mohon berdiri sejenak Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad Selamat malam.
Bapak Ibu kadiraken legah kanthi sekeca. Cantuka munya ing mangsa labuh panembrama. Wes dungkap wahyaning mangsa kala dumawahing kudrat saking panguwasaning Gusti ingkang murbi ing dumadi Allah Subhanahu wa taala. Sapa tambuh sapa weruh nalika semana ana titahing Gusti ingkang asipat jalu tanam pisipat wanudya ngancik alaming madya netepi ujaring para kina ingkang dahat pinundi-nundi adat widi widono ingkang taksih sinengker wonten ing padukuhan jajar kademangan campur sari kadipaten magetan hadi boro kancono sigro jumangkah bagus John Hanggai Torar kumlawining asto ambalang gantal opo tower dini ingkong winastan gondang kasih gondang trutur ingkong ginawi suruh kelumah lawan kurpien dinulu bido rupani yen ginigit tunggal rasane mengku para lampito bilih tersenaniro atmo jobi nanganten wusjatan boten wonten ingkang uci wani jejer hanjajar matyaning sasono pawiwahan eyang pujangga agung eyang kasan sardi birat sukara taning jagat hangening angken cipta ngukut ponco hindriyo ingkang bineng kasat jugo meminta kanugrahan ingkang kawasa Allah Subhanahu wa taala. Mugia gesangira atmaja pinanganten pikantuk wahyuning jodoh dados keluarga ingkang sakinah mawaddah tuwin warahmah. Kuju antirta mahning suci saking kendhi pratala. Lumantar keng rama saha ingkang ibu rinangkul. Sindur pinarada sinulabenang kecara kakani manjing. Tubuju wonten ing sasana abdi sinengkaaken ing ngaluhur dados raja sedina ratu sadalu madyaning sasana pawiwahan ing mangkono tindakira tansah moyo moyo lampahe Oh.
Sotan manggih pambungan sakoro-koro daup panggihing atmo jepinang ngenten ngaturaken gunging paduwun kujuk dumateng panjenenganipun Eyang Pujangga Agung Eyang Kasan Sardi ingkang sampun birat sekertaning jagat mugi pikantuk wahyuning judu dados keluarga ingkang sakinah mawaddah tuwin warohmah pun nyarengi rawuhipun pangombyong atmo jepinang ngenten Bari ageng panjenenganipun Ibu Nalik Sutiasri wingking saking Kademangan Ngegong Mangun Harjo Kota Madiun. Para tamu bilih sampun wonten keparingipun bombong birawaning manah tan kuwawi matur pribadi bebasan kajugrugan Wukir Sari panjenenganipun Bapak Joko Prasetyo Hananging taksih gorah ing manah keranten kaki dalasan nini besan dereng wonten keparingipun rawuh kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Sukir sekalian minangka kadang pamethu ing besan pun ditelenggahipun Bapak Sukir mbok bilih sampun wonten keparingipun Bapak Sukir sekalian sigra jumangkah tumuju wonten ing dalem pangrantungan nah Bapak Sukir digandeng nah boten klentu to niku Insya Allah boten. Wonten pun ditemapan lenggahipun kaki dalasan ini besan panjenenganipun Ibu Nalik Sutiasri wingking saking Kelurahan Ngegong Mangun Harjo Kota Madiun mbok bilih taksih wonten dalem wingking sigra jumangkah minangka kadang pamethu ing besan daya-daya samapta ing gati sawiyoga ing diri humarak lumebet tumuju wonten ing sasana ingkang sampun kasamaptakaken dhumateng palegahan pidiji ingkang sampun kasamaptakaken panjenenganipun Bapak Joko Prasetyo pun ditelenggahipun panjenenganipun kaki dalasan nini besan panjenenganipun Bapak Joko tansah nyerantu bebasan mari kangen candrane Krisna musik kadherekaken Joko
Joko monggo nampi rawuhipun kaki di desa saking Kota Madiun alon-alon masjid. Dumateng panjenenganipun Bapak Sukir sekalian minangka kadang pamethuk ing besan para tabuh
kaki dalasan ini besan panjenenganipun Ibu Nani Sutiasri kasebatan monggo kadhirakaken lenggah wonten palenggahan ingkang sampun kasamaptakaken palenggahan tumuju wonten ing sasana adi bapa ibu keluarga saking kelurahan Ngegong Mangun Harjo Kota Madiun Ibu Nani Sutiasri ngaturaken kawilujengan sugeng rawuh ugi bapa Joko Prasetyo Ibu Narwangsih ugi monggo kadhirakaken lenggah wonten palenggahan sekawit bobine sampun wonten keparingipun monggo tamu undangan kakung putri ingkang sinubuk ing pahormatan semoga kadhirakaken pinarlenggah tumuju wonten palenggahan ingkang sampun kasemaptakaken pujuk dumateng panjenenganipun bapa Sukir sekalian ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan nyarengi rawuhipun pangombyong atmojo pinanganten keluarga ageng saking Ngegong keluarga besar panjenenganipun Ibu Nani Sutiasri ngaturaken sugeng rawuh selamat datang marhaban ahlan wasahlan pikuturikum pinaralenggah kanthi mardikaning penggalih para tamu murih kasebatan adicara boten ngandar-ngandar mbok bilih sedaya aktivitas khususipun saking Mbak Yu Erna Yudianti kadang fotografer kasigek saking sawetawis Gema Wahyu Ilahi wawasan ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim kujuk dumateng Al Ustadz Kusmani mbok bilih sampun wonten keparingipun sasana tuwin pandaya swara kawula sumanggaaken nuwun Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Sadaqallah.
wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sotakallahul adzim, sotakallahul adzim, sotakallahul adzim. Maha benar Allah dengan segala firman-Nya. Kujud dumateng jadi dipun Eyang Kasan Sardi bepilih wonten ujub lujengan. Bepilih dipun wedar napa boten? Dipun pertelakaken napa boten? Ujub lujengan. Sampun cekap. Sapa adi sapa ingkang sampun pono ing pawas lega ing pitutur. Para bapak, para ibu, para mendali. Laminipun dumateng ngadatoyo langkung rumiyin monggo menyansaya kereraken sang sami muja mugi syukur alhamdulillah ngesot dalem Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Amin menopo kula pendang sampun pari sepinten-penten kenikmatan kesalasan samudayanipun montawarno adi montawarno sekembaran kagungan pun Kiai Warsa Jati disuwun Ki Sareya Jati kagem daipun rayu adila ukris daipun kalian bagus zon dinten menika sampun wilujeng boten wonten arupi dhumateng napa amringsane Ibu Patriwi Bapa Kuwaos Bapa Adhan Kowo pramantipun bukteni ugi suwun berkah pangestunipun kang mujeng amringsane dinten pitu kiblat sekawan gangsal pancer ingkang dipunlenggahi pramantipun bukteni ugi suwun berkah pangestunipun ingkang mujeng amringsane ingkang dipun ingkang mangkudusun jajar niki pramantipun bukteni ugi suwun berkah pangestunipun anggenipun njemuaken putranipun temanten kalih saged po asih lulut guyub rukun pindha mintuna saged po kaki-kaki nini wonten dusun iki utaminipun pundi papan ingkang dipun kersakaken paling ana wujung menika ngantos sapengkeripun sampun ngantos wonten lupe setunggal menapa tinebesna ing godha dimaketaken bagya mulya ngapa sak lamen-lamenipun kanthi mekaten kula sowan dumateng para rawuh sepuh anen kakung putri ingkang sami lenggah wonten ing sedaya monggo mbak a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala Muhammad ngan kulit sahabat Rasulullah. Walhamdulillahirrahmanirrahim. Allahumma naluka selamat pecan jasati pecan penyebar kotlan peceki atau batlan kubah selamat warahmatullahi wabarakatuh selamat kalian dan apa salah kotlan selamat lana syata minali wal ngapot bekisab robana tina di dunia kasana wabil akhir di kasana wabina jabanar subhana rabbika rabbil alamin salina walhamdulillah irobi ngalamin mekatan kan sakit kuatir akan mengalami majemuan wonten kirang langkung ipun angin kulo ngatir akan kulo tansah nyuwun papunten ingkang sak ageng-ageng ipun minangka pungkasane ngatur bilae watabik wajaya ngarido wanaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam monggo, Pak warahmatullahi wabarakatuh. Pendangan tangkepakan monggo. Matur nuwun. Maksudipun menika campur sari kalian kita menjun sampun tangkep dados tunggal. Monggo. Ngaturaken sungkem takdim kunjuk dumateng panjenenganipun pepundhen kula bapa Kasan Sardi ingkang gadah pitangan jangkep adat widi-widono ingkang taksih sinengker wonten ing padukuhan jajar kademangan campur sari mbeblih kasembadan
para tamu, Ibu Pangrenggani Busono Dewi ning Pepaes, monggo krobongan jangkep bilih sampun wonten keparingipun para tamu mangke kepengker babar pisani bilih sampun purno gati krobongan jangkep mangke wonten adicara foto sesarengan atmojo pinanganten, monggo mangke sakitipun sebadani kadhirakaken krobongan jangkep kujuk dumateng Ibu Pangrenggani Busono Dewi ning Pepaes Mbak Yu Erna Yulianti bilih sampun wonten keparingipun pun kula kadhirakaken kridhanipun saking seni campur sari ringkes wiking saking turi kadumangan panekan pangarsan panjenenganipun kadang kula sing bagus dhewe weh jan pokoke aku nek cethuk dilauno enek kuming cemburu bagus tipek dhewe wes Dela Varian kanca-kanca widowati all artis kadhirakaken kagem sugata lilipur kujuk sagunging para tamu sepisan malih boten ateges pun kula ngewah-ngewahi padatan salebeting kerobongan jangkep monggo kadhirakaken lelangan kridhanipun saking Krisna Musik kadhirakaken all artis monggo Wida Ike Desi senyum dong.
Jangkep Purono Gati kacar kucur dahar kembul miwah Bujono Ondrowino pilih mangke kepareng dherekaken foto sesarengan atmojo pinanganten mangke Purono Gati anggenipun foto katimbalan dawuh keluarga ageng saking kelurahan Ngegong Mangun Harjo Kota Madiun ingkang kapernah paklik bulik budi Kang Mas Bayu monggo mangke setunggal saribit setunggal saribit miat saking Palerman sumusul keluarga ageng panjenenganipun Bapa Joko Prasetyo Ibu Narwangsih ugi keluarga inti ingkang kapernah paklik bulik Kang Mas Bayu monggo mangke setunggal saribit kepareng dherekaken kridhanipun saking Ibu Pangrengganing Busono Dewi ning Pepaes Mbakyu Erna Yulianti Duk Desi nyuwun berkahipun langgam sak podo mawon ya Duk kagem pangiring-iring dereng Purono Gati anggenipun Ibu Pangrengganing Busono Dewi ning Pepaes lampahipun kerobongan jangkep dipun jumbuhaken saking swasana kondhuk adiku sing ayu dhewe ketimik-timik tiba sedeng Desi Bu Desi apa Desi nok iki Desi mawon ora nganggo Bu ya Desi ki dadak nganggo. Diko. Desi mangke Purono Gati kerobongan, mangke katibalan dawuh keluarga saking
Kota Madiun mangke wonten adicara foto piyambak mbok pilih mangke sampun wonten seratan ugi sampun wonten katimbalanipun. Ayo Nduk. Jantenan kok ya. Krisna musik elok sangat. Paragone taksih timur. Bagus-bagus. Iki mau aku kok ora ngerti dulurku lanang kok. Nyanti. Sinten Kang Mas? Ki Memet. Alian. Jantenan. Jope ya padet. Peniti lintas alam kok Nduk. Nggih. Jenengan kok ngoten to Mas? Loh. Kae kok eneng apa sing kurang ngono, kepepet kok trocoh menek Nduk kae. Ganti nggih. Iya. Aga Krisna sak padha mawon. Aku bunga ora kaya dina iki kok. Pripun Kang Mas? Aku saben-saben cethuk dulurku lanang dilang ngono merasa tersaingi. Lho. Kegantenganku wae. Bocah iki kok aku nek cethuk iki kok. Lho, padahal 11-12 lho Mas. Ya. Engko wae diterusne ya nok. Kledang, kledang. Kaeta dhisik mangke saged dipun lajengaken lampahipun sugata lindhur kujuk sagunging para tamu. Bapak Ibu tamu undangan mangke sak lebeting adicara tanggap wacana monggo ingkang dirakaken foto sesarengan atmaja pinanganten kawiwitan keluarga saking Madiun, kawiwitan keluarga saking Madiun monggo. Boten ateges pun kula mangke ngreridu pawiwahan sak lebeting adicara tanggap wacana murih adicara mangke kasebatan boten ngandar-ngandar. Tanggap wacana adi mulya atur pambagyayu kujuk sagunging para tamu.
Bobok birawaning manah panjenenganipun Bapak Joko Prasetyo tan kuwawi matur pribadi wonten ngarsa Hadiga Sapi. Gungan kujuk dumateng panjenenganipun Ki Demang Campursari, panjenenganipun Bapak Istamar minangka Sang Narpocundakaning ngatur atur pambagyayu kujuk sagunging para tamu. Bapak Ibu, monggo ingkang dirakaken foto kula dherekaken lampahipun adicara mangke kersanipun lumampah kanthi permati. Kujuk dumateng panjenenganipun Bapak Istamar sasana tuwin kawu semanggaken nuwun. Pak Joko, monggo, Ibu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Yang kami hormati, ingkang kawula hormati, para pinisepuh, para ibu, para bapak, lan para sederek sedaya. Ingkang kawula hormati, pangombyong temanten kakung saking tlatah Madiun. Ingkang kawula hormati, para kadang sinoman ingkang sampun sabiyantu dumateng hadicara menika ingkang kawula hormati pranatacara ingkang kawula hormati ugi seniman seniwati saking Krishna Panean para rawuh kakung sanama putri ingkang kawula hormati ugi langkung rumiyin sumangga kita tansah matur syukur dumateng zat yang mau linangkung ingkang sampun maringi pinten-pinten rahmat taufik soho hidayahipun dumateng kita sami sehingga kita saged hangrawuhi wonten undanganipun Bapak Pras Joko Prasetyo wonten ing jajar meniki kanthi kawontenan sehat walafiat Allahumma amin. Salam sarta selawat migya kaaturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabi ingkang kita ajeng-ajeng sawatipun wonten
wiwit wonten ing donya ngantos ing yaumul kiamah mangke. Allahumma amin. Para rawuh kakung sanama putri ingkang kula hormati, kula ing mriki minangka talenging atur saking panjenenganipun Bapak Joko Prasetyo sekalian Ibu bilih ngaturaken sedaya sugeng rawuh sugeng pinarak lenggah lan dipun sekecakaken lenggah ngantos sak purnanipun pawiwahan menika. Wonten ing mriki Bapak Prasetyo anggadai Ambayang kari putra putrinipun ingkang asmo Mbak Nadila Putri Rahmawati SKM pikantuk Mas John Hagai Torar saking tlatah Madiun putra saking Bapak Adrian Dewi almarhum kalian Ibu Nani Suciat Suti Asri saking tlatah Madiun. Mila saking menika nyuwun doa restunipun dumateng para rawuh. Mugi-mugi anggenipun jajodohan menika dipun paringi jodoh ingkang berkah ingkang sakinah mawadah warohmah wiwit menika ngantos sak lami-laminipun. Dumateng para rawuh menawi mangke enggal dipun paringi putra menawi kakung putra ingkang solehah menawi putri ingkang soleh lan solehah. Mila saking menika nyuwun doa restunipun dumateng para rawuh sedaya. Wiwit menika ngantos sak lajeng-lajengipun. Lajeng dumateng anggenipun mbok menawi nampi panjenengan sami para rawuh ingkang palenggahan kirang sekeca lan pasugatan kirang eca. Bapak Prasetyo kalian Ibu namung ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami. Dumateng para kadang sinoman tangga tepale handeta lan tangga tepale anggenipun sabiyantu sedaya kemawon Bapak Prasetyo kalian Ibu namung matur gunging panuwun tanpa upami. Lan mbok menawi ngaten atur kula mbok menawi kathah kalepatan nyuwun pangapunten. Akhiru kalam billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sang Subo Manggolo Sigrohano Tobarit Nyawiji Gumolo Dampyak-dampyakku Mregut lampai Narung krap yak watan agatiku melar ngebei sorak nyo gumuru kangga piaro soswara lipun lera ombae samudra re Ah,
nyarengi kasih kekrumian saking Moris. Keadaannya tadi kondisional.
inggih wonten berkah lumantar jawah. Mugi dados nasababiyah hajat jenengipun Bapak Joko Prasetyo kasembadan rejo ngajeng rejo wingking monggo ingkang dirakon foto sesarengan atmojo pinanganten kalajengaken adicara lung tinampi kawiwitan atur pepasrah duto tamu keluarga ageng panjenenganipun Ibu Nani Sutiasri gungan kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Tukiman minangka sang narapocundhakaning atur talanging basa atur pepasrah duto tamu keluarga besar dari kota Madiun. Injih Bapak Tukiman mbok bilih sampun wonten keparingipun sasana tuwin kawula sumanggaaken nuwun. Mbok bilih taksih wonten wingking keluarga ageng panjenenganipun Bapak Joko Prasetyo mangke ingkang dereken foto mangke sagetipun dampingi nggih mangke sagetipun dampingi wekdalipun cekap dipun kondisional mawon nggih kondisional nggih kalih kang putra putri Bapak mangke ingkang dereken foto dosa agung para tamu undangan Kak Musumano putri monggo dipun padosi papan lenggah ingkang sekeca murih adicara mangke kasembadan boten ngandar-ngandar prayogi ingkang dereken foto keluarga monggo saged dipun dereken kanthi kondisional murih kasembadan monggo Bapak nggih Bapak Tukiman Ibu Nani izin Ibu monggo untuk mendampingi Bapak selaku atur pasrah keluarga dari Madiun untuk berkenan mendampingi Ibu Nani silahkan berdiri kita ambil dokumentasi untuk acara pasrah dari kota Madiun monggo matur suwun wekdal saking Bapak MC. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng pini sesepuh ingkang kawula bekteni, dumateng bapak-bapak, ibu-ibu lan sedaya tamu undangan ingkang kula hormati. Langkung rumiyin monggo sarengan tansah muji syukur dumateng Gusti ingkang Maha Kuwas. Bilih ing siang menika kula lan panjenengan saged angrawuhi nopo ingkang dados undhaipun Bapak Joko Prasetyo kanthi wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa. Allahumma amin. Salawat serta salam monggo kita kujakaken dumateng junjungan Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang kita alap syafaatipun wiwit dinten menika ngantos dinten yaumul kiamah. Allahumma amin. Sadaringipun lepat nyuwun pangapunten mbok bilih ing mriki kawula minangkani sesulih atur saking panjenenganipun Ibu Nani Sutiasri saking tlatah Kelurahan Ngegong Kecamatan Mangunharjo Kabupaten Madiun mbok bilih badhe kepareng matur ingkang ngongos pindah Bapak Nani Sutiasri ngaturaken salam taklim kunjuk dumateng Bapak Joko Prasetyo sarimpit imbu kanthi atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cangkep angka kalih mbok bilih Ibu Nani Sutiasri saking Ngegong Mangunharjo Madiun mbok bilih badhe masrahaken nak Mas Bagus John Hagai Torar kunjuk dumateng keluarga agung Bapak Joko Prasetyo lan sarimpit ibu mugi katampi kanthi rena ing penggalih lan mugi-mugi nak Mas John wonten dalem mriki kagula wentah kanthi sak sasanipun minurut adat ing tlatah jajar mriki lan mugi-mugi temanten kekalih dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Ingkang salajengipun mbok pilih kawula lan sedaya pangombyong saking Tlatah Madiun sowan ing dalem mriki wonten kekirangan sedaya kemawon kawula nyuwun pangapunten ingkang sak agengipun.
Mbok boleh ngaten ingkang saged kawula aturaken, mbok boleh purnaning ganti mangke pawiyan ing sak menika sampun paripurna kawula sak pamomjong nyun pamit mugi-mugi lampah kawula saking dalem mriki dumateng tlatah Madiun mangkiyo wilujeng wonten-wonten alangan setunggal punapa. Ing akhiripun bilahi taufik wal hidayah waridho waniasa wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gamblang cetha malilo atur pangandikan saking panjenenganipun Bapa Tukiman Hamungkasi matur suwun Bapa Tukiman sungkem taundim mugi tansah pinayungan kesehatan kalajengaken imbal waluyan panampining pasrah kujud dumateng panjenenganipun pepundhen kula Bapa Sawal minangka duta saraya talanging basa saking panjenenganipun Bapa Joko Prasetyo mbok bilih sampun wonten keparingipun sasana tuwin kawula sumanggaaken nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umuri dunyawatin asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala ili wa sofiya amin. Nuwun dumateng panjenenganipun para pepundhen ingkang satu kinabekten panjenenganipun para piri sepuh sesepuh haji sepuh ingkang satu pono ing pamawas miwah labdo ing pitutur para alim ulama para kiai, para santri ingkang tansah sumanding ayat-ayat suci wahyuning ilahi para bapak, para ibu tamu undangan ingkang winantu sagunging pangkhurmatan langung rumiyin monggo kita sareng-sareng ngunjukaken raos puji syukur alhamdulillah kunjuk ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Agung nggih awit saking keparingipun paring pinten-pinten kenikmatan saha kanugrahan inggih utaminipun kenikmatan ingkang awujud kesarasan saengga ing ri siang menika kula nami saged angrawuhi angestreni menggah wontenipun kaharjan pawiyan ing siang menika lan ing mriki kula nyuwun Agung ing samudra pangsami mbok bilih kawula sumantaka wonten ngarsa pinten sami nggih awit saking mundi dawuh timbalanipun saking panjenenganipun Bapa Prasetyo dalasan ibu kawula kapiji anampi pasrah saking panjenenganipun Ibu Nani Sutiasri saking tlatah Manguarjo Madiun masrahaken putra kakungipun ingkang asma John Hagia Torar ingkang sampun kajodhoaken kalian Diah Ayu putri Nadila putri Rahmawati bilih kala wau sampun kalampahan lujeng boten wonten aras bungal menapa lan ingkang ongkos pindah mbok bilih Bapa Prasetyo Sarimbit utawi sak keluarga ing Magetan ngaturaken agunging panuwun lan ngunjukaken raos syukur dumateng ngarsanipun Gusti Maha Agung bilih rawuhipun kadang pisan Ibu Nani Sutiasri rawuh ing dalem jajar campursari Kabupaten Magetan kanthi rawuh wilujeng boten wonten aral setunggal penopo lan ngaturaken sugeng rawuh lan pinarak lenggah angrantu hingga pawi purnanipun adicara ing siang menika ing dungkap angka kalih kala wau bilih Ibu Nani
Sutiasri amasrahaken putra kakungipun dumateng Bapak Joko Prasetyo sak keluarga mbok pilih ing mriki Bapak Joko Prasetyo sarimbit ibu kanthi nampi kanthi ros bingah ing manah lan katampi kados dene putra pribadi lan boten kabedak-bedakaken kalian putra piyambak anggenipun anggula wentah ing pangajapung mugi putra ingkang ngebyur ing bebrayan enggal dadoso keluarga ingkang sakinah mawadah warumah pikantuk berkaing Gusti ingkang Maha Mirah sadgato penganten sekalian guyub rukun jumbuh ingkang ginayuh kasembadan ingkang sinedya lan mbok bilih mangke kaki nini besan sampun paripurna badhe kondur ing mriki keluarga saking Bapak Joko Prasetyo namung nderekaken sugengan kondur ngantos dugi dalemipun piyambak-piyambak mbok bilih amung mekaten ingkang kalau aturaken minangka sesulih saking panjenenganipun Bapak Joko Prasetyo sarembet ibu mbok pilih wonten kita lain atur kaula ingkang kirang nuju prana kaula pribadi nyuwun agunging samudra pangaksami akhiru salam pelit bilai topik walidayah warido waninayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh matur nuwun. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gamblang cetha terwaca. Atur pangandikan saking panjenenganipun Bapak Sawal Hamungkasi para tamu. Anyarengi panjenenganipun purusa dikara centang Bandung ya cucuk ing Ayodya. Kranten nyarengi tumurinipun pun nang Jawa. Mboten ingin nyarengi tarap sira bilih kasubadan ing sedya ugi kridhanipun saking Krisna Campursari wingking saking Panekan kateben pahargyan ugi lha iki sajak ya punang Jawa radi ngreridu iki Mas Dila Widowati anggenipun lenggah nggih radi nggih dipun padosi papan lenggah ingkang sekeca mekaten bebile sampun saking sawetawis Mas Dila bebile sampun sawiyaga nggih aku keming citak ngesakne ming kibotmu nek Dila iki kudanan lebih tambah resik. Resik sambung barangi lho ya. Becah iki ayahane luar biasa. Oh ya nang omah ki ya ada piano pakaryane. Biro jasa mbok pilih wonten ing kengersaken. Weh, jan. Ora ndlombok. Mula ora mokal. Magetan ki nek ora ning Dila ono peteng kok nduk jagate. Penyanyi iki ayo marai player iki muda oke yo gara-gara kenakalane Dila. Adol kibet yo sak anune dadi yo gampang leh. Sepenting barokah Dil. Nggih. Monggo Mas Hari sigra jumangkah dherekaken mumpung radi trenceng punang Jawa pun kepareng mangke keng romo soho ingkang ibu cekap lenggah wonten mriki Mbak Yunani mbok bilih kasebatan gabuh monggo langsung kagelak lampahipun. Kangga piyarsa swaranipun lera ombak ing samudra rum. Pisan kas yo bune. Ops. Yeah.
Raso digoro centang balung yo cucu ing ayut yo Mas Hari monggo sigro jumangkah lumampah lon-lonan Goto. Sowan sinuwun ngati-ngati aja kok mesti keri duga-duga kudu digawa ya kier sawetawis genot tedak sini woko mungguil siti hinggil binaturoto Sang Narendra arsa jengkara pasewakan sigra jumangkah Drutyas Wuyo Sak pecak kendel, sak pecak mangu puruso dikoro centang balung yo cucu ing ayudyo Satrio bagus sekti mondro guno Prawiro jayeng palukun mino datan mokal pidiji minong kemanggalaning tindak Ekang lumampah tansah hanggung renteng reruntungan pindo gula kumepir pulut lah candrani Sekarang datang kusumaning ayu Nadila putri Rahmawati Bagus John Hanggai Torar Kadherekaken pager bagus miwah pager ayu minangka tetungguling pahargyan pawiwahan Cepat mengangin
Pelita Sari. Coba caket aku kene. Ika Kiminawati apa Pelita Sari, Duk? Apa ta ki? Aduh. Pecah gak ya. Aku suwi-suwi ngono, keting aku. Del karo cah iki. Ya, leh ku ngemane-mane ra meneng brang kidul cemu ya, boso ngalor wis lali blas ora dianguk mah kidul. Duh, aku gak lali jane iki. Pecah. Nggih kok. Apa nemu untung ning panekan ki saiki gondike ning mah kidul wis dilalekne. Ya to, Mat. Gak lali aku, selalu ingat padamu. Heeh, nika tamu saking Mediun. Kersanipun anggenipun lenggah sekeca cahayu menika wonten punang lumantar Jawah nggih dipun dherekaken lagen ingkang jubuh kali swasana lelagonipun monggo pun kula dherek saking Krishna nek Kota Madiun niku basicipun dangdut kono. Nah iya wis pokoke manut campur sari apik pangriptane seger wae. Cek niki diparingi napa Pak Ne? Penting ora mangku purel kok, Nduk. Apa ki? Yah-yah ini ora prayogi. Je menawi wonten request saking Kota Madiun. Penderek temanten saking Madiun monggo. Halo. Keluarga saking Madiun wonten permintaan request lagu. Nggih, taksih Bapak. Heeh. Request lagu Bapak. Nggih, lagunipun apa? Derek. Wong ngoten. Taksih minunggan wekdalipun Derek Krishna mawon. Nggih. Monggo Dik Dila. Iki sanak lawas kabeh padha mlumpuk kono. Lah nggih to. Wonten siter, wonten Mat Mat Tobi kuwi. Mat Tobi. Lah sapa? Mat Solar. Mat Solar. Ki iki anu kawakan kabeh. Oh iya, rangkepane kok. Ya iki asline Krishna iki ya iki pakete. Nek kae biyen kae iki ngono kawe kok, Nduk. Asli ini ya iki. Ayo. Tamu saking Madiun buat pilih mangke wonten ingkang ngersakaken berkah dono swanten nyanyi untuk tamu dari Madiun kami persilahkan. Ada request lagu tembang kenangan khusus dari Kota Madiun kami dari Krishna Musik insya Allah sudah kita siapkan lagu-lagu tembang spesial dari Kota Madiun, monggo nanti bisa kita tunggu. Ike, monggo. Satu tembang lagu spesial buat teman berdua. Yang lawan bangsa kelingan yang begini.
dari Madiun, ada request lagu dari Madiun. Halo, tebang kenangan boleh dari Madiun, ada yang berkenan nyanyi? Keluarga Ibu Nani Sutiasri, Bunda, request lagu apa Bunda? Nyanyi boleh, tebang kenangan untuk boleh untuk cucu. Ojo dibanting-banting ini atau dibanding nih? Ojo dibanding-banding nih, terima kasih. Untuk cucu siapa namanya? Gracie, hadir di sini kah? Ada di dalam. Gracie, halo sayang. Ojo dibanding-banding ki. Terima kasih. Keluarga besar dari Madiun, keluarga dari Kelurahan Ngegong. Oke, Winda, untuk cucu dari Bunda Ibu Nani Sutiasri, ojo dibanding-banding nih. Tadi ada titipan sayang. Iya Mas. Titipannya nanti minta nomor reknya. Oh mintanya nomor rekening. Iya insya Allah nanti. Via transfer atau sekarang? Ya dong, eranya era zaman kok. Oke okay, oke okay, bisa. Titip itu sekarang udah klik dulu. Dila pokoknya ojo neng kono dil. Gini lah, gini. Kini ya. Oke, terima kasih Bunda. Oh iya Ibu, terima kasih ada ini loh yang kita bilang itu. Itulah ya, ojo dibanding-banding ini. Ya Allah, keluarga dari Madiun Bunda,
terima kasih. Dari Manado, halo Manado, terima kasih. Dari Manado kita tunggu anunya Bapak, apa itu? Kalau di Jawa itu apa ya, saweran? Sawer online. Kalau dari Manado bahasa sawer itu apa Bu? Sawer itu bahasanya apa ya itu? Tindih Cahayu. Tindihnya. Tindih Thomas. Ya, terima kasih. Selamat sukses keluarga Manado, sehat selalu, bahagia. Jangan lupa jaga kesehatan dan spesial jangan lupa bahagia. Ojo dibanding-banding. Oke, dipenuhi. Siap-siap Bu, apakah itu Bu? Cucunya dua, Gracie, Coco, hadir di sini semua kah? Bisa nyanyi? Mungkin mau nyanyi. Coco, Gracie, sini sayang. Yang mana? Masih di dalam. Cucunya. Dari Manado sayang. Dila, jangan lupa nanti diklik WA rekeningnya sayang ya. Manado siap, itu, siap, loh, Manado siap. Itu kalau ada rupiah itu seperti kumis di cekit-cekit-cekit. Wangi apa toh Manado itu? Kamu. Dengan Pak Apal mentoh mas. Duh, kamu itu kalau ada uang kok geding aku. Yo, spesial untuk keluarga besar dari Manado sini sayang. Nah ini sak bibas kita. Adik Gracie. Kita ambil dokumentasi. Hati ini
namanya? Cucu. Cucu. Oh, dari mana? Dari mana? Dari mana, Duh? Oh, Madiun. Dari Madiun. Nah, pinter sekali. Terima kasih, sayang. Hati-hati dari Madiun loh. Oke. Ya. Kita satu lagi kita kasih spesial untuk Desi. Ini Desi. Dari Madiun masih monitor dari kota Manado, Ibu. Sukses untuk adik Jojo dan di depan tadi nyanyi loh. Wah, iki nek cah sak meniki nek Madiun sudah berani nyanyi. Anak Desi ya meniki malah ngundul-ngundul jalu duit. Anakku ya ini orang balik sekolah, Mas. Orang mulai sekolah. Belum. Oh iya. Ini khusus dari kota Madiun kita kasih lagi satu lagunya. Apa sayang? Ya, minta lagu apa? Satu, dua. Boleh? Kok iso yo? Apa? Oke, Uderek mawon. Oke. Ibu Pangrenggani Busono Dewi ning pepaes bebile sampun sapatawis anggenipun santun Busono mangke keluarga besar ingkang bidungan wekdalipun monggo dipun dherekaken lenggah bebile tebih saking raos pandundung ugi bebile ingkang badhe kondur hanamung dherekaken insyaallah kasebatan jadi dipun Bapa Joko Prasetyo hanamung dherekaken mugi tidak lampah panjenengan sami tan manggih pambengan sakoro-koro nyuwun pangapunten saking Krisna Musik wekdalipun radi ngandar sekedhik insyaallah mangke saketipun kondisikan mekaten monggo Duh Desi. Terima kasih keluarga dari Madiun. Oh,
kabar bojoku. Aku kerejo sekali lagi bos pipimu. Krisna sekali lagi yo. Matur suwun Boris, terima kasih Sakura Multimedia. Matur suwun para tamu, boten ateges pun kula gelak lampah wanci burih sedaya kasebadan. Mbah Lurah matur suwun, sedaya ingkang sami rawuh. Jenengipun Bapak Muh Pardi, Bapak Muh Pardi berkahipun doa restu. Bapak Muh Pardi. Alhamdulillahirabbil alamin. Dugining jawah mugi-mugi berto berkah kagem keluarga panjenenganipun Bapak Joko Prastio anggenipun ambayang kariputranipun wonten ing dinten menika sageta mbekta barokah kesehatan keselamatan selamat dunia akhirat. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Sayyidina awalina wa akhirina tarasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, landai kafi masjidah hirabana kalkamdu. Kama yang bagi lizalali wajika wa adimi syudanik. Allahumma rabbana taqobal minna salatana wa siyamana wa ruku'ana wa sujudana wa ku'udana wa kiratana wa tataru'ana wa ta'abudana wa tamim taksirana ya Allah ya Rabbal Alamin. Allahumma ya Allah ya Rahman ihdina siratal mustaqim wa la khawla wa la quwwata illa billahil alim adim. Allahumma inna nas'aluka salamatan fi dini wa biyatan fi jasadi wa syaitan bil imi wa barakatan bersegi wa taubatan kolbal maut wa rahmatan indal maut wa mahbiratan ba'dal maut awin alai nabi sakaratil maut wa nasyata minan nari wa abu inda hisab. Rabbana atina fi dunia kasanah wa bil akhirati kasanah wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sabdo tomo, dungo kawilujengan, doa wali matulurus, pratondo paripurno pawiwahan. Kadang sinoman, sampe cekap, anggenipun lelados, Bapak Ibu, semoga pawiwahan menika sarang-sarang, dipun pungkasi kanthi maos tahmid sesarengan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Pun kula Erna Yulianti, sarjana pendidikan wiking saking Celaket Bulu Gunung, Krisna Musik saking Panean, Moris Multimedia Sakura, mbok pilih wonten tata basa ing boten tumoto, trap cilo ing boten nuju purun wonten ngarsa. Hadi kosami, mugi dagang pangkat sumo ingkang tanpa pidan, bila taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sigeng kundur sagunging para tamu. Nuwun matur suwun. Thank you.
susah bareng nyanding sih.